对，对，哎，对。
yaksa gura risedeng nalendra yaksa halaku kang mawali engkang gambira marang ngises siang metu Prabu hangises siang metu Prabu mrih jurnaning lawan mrih turnaning lawan mengko patih ayaksa diwa lan kowe bocah katemeng gungen lho inggih cemadong dawuh sinuwun mijil patang abdi paduka ing patosan pun yaksa dewa cemadong dawuh semono kowe bocah katemenggungan prayoga no lungguhmu lho niki sinuwun sampun boten kirang prayogi cemadong dawuh ngaturaken pangabekti nggih kunjuk ya tak kumpu sawise sadurunge tokok karo kowe mbelung prayoga no lungguhmu weh sampun mboten kurang prayogi ngaturaken pangabekti nggih kunjuk ya ndak tampa sawise sadurunge belung prayoga no anggon lungguh nggih jurakane sampun mboten kirang prayogi bos lenggah teng mriki pun ketwau lho kula pun ketwau pun entuk wedang pun entuk snack ketahe snacke wah kok ne lepek dhewe kowe nggih lho aku wis kadek mau ning kene kok nunggu kok ora anyak-anyak iki ngopo aku ning mburi arep letak-letik ayo urung acarane lagi disusun lagi disusun Mas Tukimin iki nek ngusun iki dadakan iya pokok karo milung lan kowe pateng yaksa dewa dene iki tak kumpulake ana jroning praja ing Simbar Manyura kene ingsun Prabu Kalawardhati dina iki ngenengake pasewakan sing dirembuk ora ana liya kejaba dina iki pagebluking praja ing Simbar Manyura kene teh praja ing Simbar Manyura ketaman pagebluk Mayanggara wis pirang-pirang candra akeh lelara akeh bebaya nanging aku antarane Madyaratri ingkang kawuri nampa wangsiting Jawata nggih niki wangsit punapa sinuwun praja ing Simbar Manyura kene bisa pulih satmah jati satmah nirmala yen aku bisa duwe garwa prameswari teh makaten sinuwun ya pancen ngono aku ki senadyan ngene ya Jejaka durung duwe prameswari Kang Tegok iya lho ijek Joko ta Pak iki Kang Sinuwun ijek Joko ya mung Joko ning wong ratu ya biasa iki urung duwe prameswari lah lajeng pripun Sinuwun lah terus aku entuk wangsiting Jawata projeng Simbar Manyura bisa walaya satmah jati satmah nirmala yen aku bisa nggarwa ya kuwi Putring Rewantaka Atmajane Sang Begawan Jayeng Sabda kang sesilih endang jati resmi teh mongko kuwi panggonane ning tanah Jawa kula nitih direkayu digoleki ana ngendi papan durung endang jati resmi ingkang dina iki bakal tak jatuh krama tak mulyakake
bakal tak dadake prameswariha ning Projeng Simbar Manyura kene di. Mekaten sinuwun iya. Menawi paduka ndaratur kula. Iki menika tanah Jawi menika danyangipun Kyai Urah Semar menika kabar ingkang kawula tampi. Lah Kyai Urah Semar menika caket kaliyan abdi paduka Tejo Mantri menika. Ngono teh. Lho nggih sinuwun. Pokok lan kowe mbelu. Wonten timbang ingkang pangandika. Lan kowe mbelu. Nggih, dawuh dalem. Iki aku arep lumaku marang tanah Jawa iki kepiye? Aku bakal ngupat dendang jati resmi kok. Ah nggih mboten napa-napa. Sinuwun, piye kok? Endang jati resmi menika wanudya Kang Sulistya ing wari. Ya, wanudya Kang Sulistya ing warna. Ibarat ngalahake widodari ing kayangan senadyan kuwi mung bocah gunung paribasane. Putraning pendhita Sang Begawan Jayeng Sabdo. Lung, piye Kang? Jane iki lak ya wis eneng jodhone dhewe-dhewe to lho. Jodhone piye? Upamane raseksa kuwi ya karo raseksi. Bambang kuwi karo Endang, Satriya karo Putri. Dewa karo Dewi, Bathara karo Bathari. Ayo, jane ngono jane. Buta karepe entuk manudya Sulistya ing warna iku ya gelem apa ora? Ya iki mau to, Kang. Widodara karo widodari, ya satriya karo putri. Lah nek yoga bojone apa, Kang? Yoga. Nek yoga ngono bojone sinden. Ah, kapieng. Lah nek kapieng kok tak goleki yang klumpit yo. Yoga karo mbok goleki yang klumpit. Nggone Pak Kasta pirang-pirang kok tak entukke. Sing gampang iki apa sing ngegong ae kok tak entukne kono siji-siji. Ha 20 gelem e. Kaya ning 20. Kok wonten dawuh. Piye kok wong tanah Jawa iki mengko kira-kira akeh rubedane apa ora? Wah, kathah. Endang Jati Resmi menawi kula mireng pekabaranipun kathah sanget ingkang ngayunaken. Kathah sanget ingkang ngayunaken. Nggih, kathah sanget ingkang ngayunaken sinuwun. Pramila ingkang atos-atos kemawon. Wong Pandhawa iki apa sekti Mandraguna. Wo, pun elok niku wong tanah Jawa utamane Pandhawa niku pun wah. Mboten Pandhawa ngomongaken Pandhawa menika pinter-pinter negari menika sedaya sekti Mandraguna sinuwun. Wis senadyan ngono, aku ora bakal tindrim senadyan Endang Jati Resmi sing gayuh wong pirang-pirang tetep bakal tak kuwi aku bakal lumahat marang pertapaning Rewantaka. Rawe-rawe tak lantas malang-malang tak putunggong. Ampun nderek kemawon niku ngoten. Nggih, pun nderek kemawon. Wis teh ayo berungkat timbul. Yang pertapan ing Rewantaka aja lewat Dyaba Nraca kabeh ketapro nggih ngestaken dompet duka monggo Parmadal Wasilah sinuwun.
Wah, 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 digoceki rasain yo. Lulus mbokmu. Woi, woi. Lulus, Bos. Lulus. Lulus. Ini gampang wae. Do metu yo. Jip setan priprayangan yo. Kenalke wae jenengku Otek. Jenengku Otek. Ayo. Ayo cah do metu golek uang makan. Ayo. Lele pah. Pakan aku iwak entah. Leku nemangan ing mah kulon.
iwak mentah lepan lepan leko mangan nang kulon lepan ayo domino le wes saiki jek gelem main apa ora le le Duet sembah nireng ulun kapur-puri sang murbeng ngret sahanan ingkang nikanang sihing wadung maweh buka sawegung
yang kanang pamujeng sun Kumeting tias boyoto catuk rami Suhartoto pitanahan inggih negari pundi ta ingkang kaepati Dasa Purwa. Eka sajajar jilinuwih dasa 10 Purwa kawitan. Sadyan kathah titahing dewa kang kasunganing akasa sinangga ing Pertiwi. Kapiting samudra kathah kang sami hanggana laras. Ananging tatan kadil peti negari Ngastina ya ing Cahaya inggih sinebat praja ing Liman Benawi. Prawit nastan praja ing Ngastina duwing winiasanira Sang Prabu Hasti Murti. Cahaya dumadi saking kedatonira Sang Begawan Cahaya Liman Benawi. Negari kang ginubiting samudra. Dasar negara Pancang kunjung pasir Bukit Kemahari Paloh jinawi karo Tata Turharjo. Panjangata pangucape punjung luhur kawi bawani pasir samudra pangukir gunung. Meratan dari peti negari ing Ngastina ngungkuraken pagunungan angen-angen Benawi saha Hamengku Bandar Regung. Pindhogan kang mara gawe menggah sinten kang sampun jumeneng wonten ing mriku ora kaya jejuluk Sri Maharaja Prabu Suyudana ya Prabanom Jaka Pitana Sri Bupati Kurupati ya Maharaja Kendari Suta. Prabu Suyudana suyud marang kepinggil dana marang paweweh lirik agung danane marang para kawula yang dasih. Prabu Anom Jaka Pitana Wijajaka anggenira ngasta pusaraning adil Sri Bupati Kurupati. Eka mangke Sang Prabu ngratoni darahing Kurawa. Maharaja Kendari Sutatmaja saking Sang Dewi Kendari. Tedhaera nampi piswanipun kepaman ingkang pamaning kepantosan poso sinar. Rakyana Patih Harya Sengkudaya Trigantal Patih Yaswela Putra. Ugi nampi rawuh ira pujangga ing negari ing Ngastina
Pendhita ing Sukalima ing saka paca nyaparat reksi Dahyang Durna yaksi Kumbayana. Ya Baratwaja putra. Pandhita putus saliring reh sekti Wandraguna prawira jaya ngajurit. Ugi nampi rawuhira kang raka ing Kadipaten Ngawangga Sang Narmati Basukarna. Ya Suryatmaja Satra Dranyak pasmane karenggo ing busana sekti Wandraguna prawira jaya ngajurit. Pukasaning pasebat satring cindhi kembang Raden Kartamarma miwah andher paswaning Pradyabala. Dludak duging tata krambat kalamun Cirandra saking Mandrawa pangkadyan Doyong. Doyongna pancak pager. Ngalor-alor ing negari Ngastina. Sangyaning para mantri bupati para nayakaning praja ingkang ing kalenggan menika samya siba wonten setunggal negari ing Astina labet ing kalenggan menika lebet negari ing Astina ngawontenaken Pasewakan Agung. Kinarubyuk sangyaning para Wadyabala mantri bupati nayakaning praja miwah sangyaning para Wadyabala sedaya samya sowan siba wonten ngalor-alor ing negari ing Astina pramila teka mangkono wijiling pangandika ingkang dereng nyawya sing lisan. Namo Batu Suyudana
Sering astina moho Prabu Duryudana ten kepareng kene ten kepareng kene Sikra Haryasena Jog mringdah Hyang Durna Saksana mengenjali babu simayeng ulun Jagat ora cakat pramutita nurenggeta popo Popo penebaning saka liwat dereng sawetawis dangu sarawa paduka wonten setinggil negaring Astina putra paduka ngaturaken perbagi wana krami mawat-watu kunjuk terus paduka Popo penebaning saka liwa ingkang katemben rawuh kawula nuwun-nuwun Popo Oh, somolare somorate mrek gantel buntute iki sandeng-endeng cilik mulai dicupak dadi memoro niki. Nggih anak Prabu. Mboten wonten sapara-para. Kedhaipun ingkang bopeng saka Pancen namung kula ngaturaken salam taklim nggih kunjuk. Wonten semeduka ingkang anak Prabu ing Astina kawula non nggih. Niki. Sampun tampi dawa sami-sami taklim saking paduka Popo preparing saka liwa mboten langkung. Kula aturi prayogyakaken paduka lengkan Popo. Nggih sampun boten kirang prayogi nggih. Pun mangke Kakang Narmati ngawonggo dereng sawetawis dangu sareng paduka ngaturaken perbagi wana krami. Matawantu kunjuk ngersa paduka Kakang Narmati ngawonggo Kakang Narmati. Nggih, ya semyaji. Kadar-kadar do kalih murda sih wana krami paduka ingkang pentah. Dumateng ngraka paring ngawonggo namung kosok wangsulipun salam taklim kula kemawon kunjuk. Wonten sameduka Yai Samyaji ing Astina ngawuh-nuwun Yai. Nggih. Katampi dawa sami-sami Kakang Narmati ngawonggo boten langkung. Kula aturi prayogyakaken paduka lelenggan. Nggih sampun boten kirang prayogi Yai. Paman sengku diprayoga lelungguhmu paman. Nggih nggih sampun boten kirang prayogi. Napa ingkang paman ngaturaken pangabekti nggih kunjuk mawanten-wanten wonten sandhap padha paduka ingkang sinuwun. Ya tak tampa sawise sadulu iki pamuji kaya patu Prabu marang jeneng sira paman sengkuni nggih. Kapundhi dawuh sami-sami nggih anak Prabu. Yayi Kartoparwa prayoga lungguhmu Yayi. Nggih. Kok Prabu sampun boten kirang prayogi. Namung ri paduka ngaturaken pangabekti nggih kunjuk ya tak tampa tiba sewadha-wadha
Wangsul pateng patuko bapa prebaning saka lima bapa ing rikelenggan menika kula ngawontenaken paswakan agung menapa patuko bapa prebaning saka lima sampun mangertos menggah menapa ingkang dados wikatos sing karya bapa dene paduka ula wiji kala rawuh terus tinggil miwah sanggaring para ngedang kadyan suprabahipun pateng para adya bala bapa prebaning saka lima. Niki Anak Prabu ingkang bapa ing saka panca dene mangertos menapa ingkang dados wikatos sing karya dene paduka ingkang Anak Prabu ngrikelenggan menika ngawontenaken paswakan agung pramila monggo nggih. Kula aturi njara talinganipun ingkang bapa ing saka panca ingkang bapa namung ing kelungeken jangga nilaken karna nggih. Sarating pandam sumulu hamadangi jroning pasareyan ngenani wadana remu-remu ngang rangan sang kyah manangkung sumungkem guling sang kakung repa alon wuwu sira Bapa pedepan dureng ing dinten mangke kula ngawontenaken pasyakan agung ingkang karembak boten wonten sanes kejawi namung panangising yoga kula pun Lesmana Mandra Kumara bapa ing dinten menika Lesmana Mandra Kumara nggadahi panyuwun rinten dalu tansah tawang-tawang tangis bapa. Niki Anak Prabu menawi ingkang bapa badhe nyuwun prisa dhumateng paduka. Menapa ingkang dados panyuwunipun? Kula kula pun Lesmana Mandra Kumara nggih. Ingkang dados panyuwunipun boten wonten sanes kejawi namung inggih menika kepengin mengku salah setunggaling wanudya bapa. Ing dinten mangke yoga kula pun Lesmana Mandra Kumara sampun kepengin amengku salah setunggaling wanudya.